SMP ini bagi ini iki bocil cilik yang ngerang. Nah, esok ngono to, aja remot aku sedih nek awak kok remot dondo. Pamoko yo nang mangan wis sampe ping 3 barang ngono yo. Ayo yo anyar aja ngono. Dembe kok ono ora? Ora? Ya. Ayo pinanya awak. Semoga Mas. Ketong.